tuition di lembar ganti radio. Radio ini ganti sing gede 27 dB. Masya Allah. Nganggo 220 CPE. Entuk sewidak 354 kok ya urung iso dinggo padahal. Lak lucu toh. Iso dinggo pedat-pedot. Kena hilang. Ganti UBNT 27 jaringan 5. Oh, juragan ini kayak tangi. Wah, iya. Juragan bos Korea B. Orang Korea aneh Korea B. Ya munggah ya. Munggah kono. Col. Col anyar. Ganti Ubiquiti 27 dB. Jaringan 5,8. Sewingi CPE 220 tenda tepeling kok tenda ya tepeling ora penak kurang medun cidek opo piye pipane piye urung megar Injine ledes ing 13. Rasa. Ora sido. Engko tuku wae. Engko tuku wae. Regane mung pira nyilah dadak muter-muter. Mahal isin lho. Nah, nanti satu. Kok nek yo duwe yo nek ora. Kalau las. Tunggu nih. Kayaknya kayak tangi terus. Tangi jam 5 mau di gunung. Kau nak ada mau? Bos kok, bos siapa apa kok tanya. Nek pas kayak kerja kayak lah yo tangi ini gasik terus. Saya gak menikmati le wingin tangi gas ya. Bro ke sithik apa piye bek ni rada cet. Usaha terus. Gua jatuh ke? Dun ke sidik nopo boleh beli angin lo tak dun ke ya? Tekiro. Ora ono. Nek bayari mbuh duwe mbuh ora. Nek duwe.
kunci-kunci ora ono nek ngene. Mulai kepit wira iso. Urip. Tak cuit. Ganti kini. Ush. Ayo sambung, pewe sambung. Eski. Kipe. Pewe ke atas lan mlebu nang dalam lah, sudah sambung kabeh metu kono.